Tadi nggak tadi sama Ono. Si Ren. Teammate-nya enggak Teli deh Squid Ninja ini. Tak kenal Don. Ngedes. Ngedes. Maju meneh lho, maju meneh lho. Masih ngedes. Ya, deh kenal ya. Ini sih. Si ra mati enggak teli. Wah, iki yo kan. Ramene ono. Ada. Wong tekok to. Di bawah. Di bawah. Oke, mesti premo. Oh, bak. Mati ya strategi tuh. TGP pekok. Oh, oh, oh. We can let off firecrackers after we win. Ya loro ya. Loro pol di sini nek. Gue kancok pun di. Ayo mas Juci tak suya eh. Kosong. Dari sini kapuik lo, gatel tangan kui asmi. Yo yo yo. Alah, rak ngomong deh, rak ngomong deh. Ngomong. Denis, sis. Enak kui. Ultine nek, anu. Ultine nek, apa jenis? Boleh meneh sih, San, ya, Teli ya deh. Aku aja minta mana. Hilang, boleh meneh. Ya ini? Ini ada PU power up rame sut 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 walah gak kena es balik sih balik sih balik sih yo saya ngenteni ulti dun. Bariki ulti dun. Nah, gue sih. Wih, Mas Sutra. Wih, wih, wih lu. Nah, wih. Tuh. Eh, lorong apa nih? Ngeri, ngeri. Istimewa, istimewa. TGP ini kira melu. Ada nih Raguna des. TGP tak berguna. Tunggu aku don, tanggul lifestyle don. Beli sih aku. Kan bisa beli item terbang. 9 detik ulti. 6 detik ulti. Pi maju nira. Maju nira. Ayo. Oh. Wah, aku mati. Shoot dari si. Wah, we shoot, shoot. Ngeri, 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 ngeri. Suya. The tiger has woken up. Uf, ramadi. Oh. Angel, bisa ngedes ngedes. Lagi. Supremonya diajar ya lo. Sud, sud, sud. Jatuh-jatuh
udane cepet banget deh. Ora, Des. Teke ngono iki kok kok kok. Iya, tukar, Des. Iki sekarat, cuk. Ninja, sorry. Oke. Loro lho. Lewati. Kelas itu kudu nganggo sing angel ya. Angel. Kudune nganggo sing suya kuwi lho. Tapi nek ngelasikan gulti iso bali nang angel dulu. Masa ta? Ora maksudnya nek ketoke ana kuldo apa ana waktune deh. Ora mau kan sorong kali tok drop lagi mergo. I want to catch that cricket. Legendary. Terus terus. Hero has been killed. Nang nang nang. Double kill. An enemy has been killed. Ace. Siro Tony. Which do you want? Your team has destroyed a tower. Walk. More viral than. Your team has destroyed a tower. Eh lu Supremo ngopo kayak ngulti kayak. Sik tak neng kodok sik. Wah, jian maju dhewe ngeri. Pas tu wer wis. Tak neng kodok sik. Tak live steal. Aku mau live steal. Ada yang jatuh. Dragon down. Rak dinggo dragone. Hero apa tadi? Kancil. Ngorak kancil lho. Kayak lo Doni, kayak lo dipek Doni kabeh. Saya mati. Wih, loro mati. An ally has been slain. This brat packet. An enemy has been killed. Still did not like die. You have been slain. Killing spree. Yes, menang. Urung, urung menang. Oke, okay. Solusinya nggak we manta style loh. Menang terus Dun. Jam 2. Wes. Jam 2 op Dun. Yo. Ya. Yeah. Oke. Tanpa stres, Dis.